Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, Ning Liam ya apa? Ini rumah. dulu Rumah. ning kamar. Iya, Turu. bekas ngelilir, Hah? bekas tangi. Iki turu dhewe karo sapa? Ning kamar apa ning njaba? Dewi. Dewe ning Pengamar. kamar. Ning kamar. Yo, Hmm. siapa gimana? Ora metu-metu arep udan ya kene. Hmm, yo, ini yo mendung. Kudu kesan repor kae. Ngono ana bojomu? Wis ben lah, Hah? wis ben. Ning ndi? Aku nengarep. Ngapa? Ning arep. Nah, ya wis ndak bojomu krungu. Wis ben. Ayah perainan kapan? Hah? Ayah perai kapan? Ora ono perai. Ora, iki mangkat kok Nah, lembur. mangkat Berarti ya. terus. Hmm. Jiwa di kita perasaan. Yang kulon dong, kalau mama neng Hah? Semarang. Lah Aku kapan lek aku mama, ning Semarang? ya terserah mama. Ya Iya sebar sayang. dese, gue sebar dese, bisa. Oh, besok sayang sih masuk kasih Yo, malam. Senin sore besan. Senin lebih sore jam 3. Yo, Hmm. harus Mm. rencana kapan? Aku rencananya anak ayah aku ning Semarang kapan? Gak kuat lah mama. Iya. Iki kemis ya yo. Yo, Besok apa ya? besok Heeh. Besok Jumat, Sabtu Minggu. Nah, tahun baru tanggal piro yang tahun baru? tanggal 31. Nah iya, engko tahun baru yang mulai tahun baru ning rumah sakit. Apa ngeter bisa, mesti ambulan ning Karyadi. Mau ning mah meneh. Ya wis kan, aku bertahun. Heeh. Ya, Heeh. Yo, ayo silakan. yo kangen. Yo sing kok tak kadiri ya. Masalah iki bisa apa jenenge naik lagi sing ning omah. Ya sayang. Ya, ya wes. Tak kira apa Heeh. Ora, ya siap, Tak kadiri pada aku ning Semarang. ya siap. Iya. Sering Heeh. bersyukur, harus sering. Yo. Amin. Iya. Itu pokoknya tak kabarin aku ning Semarang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa udan? Iya. Ya, mulai sinyal loh ning nggon sawah-sawah. Iya. Heeh. Iya. Heeh, mbok ono bojo. Heeh. Iya. Assalamualaikum. Heeh.